Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Nini Klenyem kanthi irah-irahan kautamanku ambruk merga bojo. Narni tak rabi nalika dheweke lulus SMA. Njur ora nerusake. Lah apa sing arep kanggo ragat yen mbokne ya mung bebaune ibuku lan tangga-tangga. Sakrampunge gawean nggonku. Bapakne Narni wis ngajal nalika bocah kuwi umur 5 taun. Saking welase bapak lan ibuku, Mbok Darmo ya mbokne Narni banjur koneng nggonku rerewang gawean ngomah kanthi diweni pituas pendak sasi kanthi murwat. Dene Narni mlebu sekolah SD tekan SMA ya bapakku sing ngragati. Idep-idep karo nulung. Dasar Narni bocah gathekan, pinter lan sregep, mula sekolah tekan SMA lancar. Ora tau nunggak. Dadak aku sing wis dewasa kok ketarik lan tukul rasa tresna ning Narni sing ayu lan luwes kuwi. Ra peduli anak rewang, aku arep matur bapak ibu. Sawise rampung kuliah kanthi ngantongi gelar SE, aku didadekake ketua pemuda ing desaku, sing dadekake desaku maju lan berhasil. Apa maneh Pak Lurah dawuh supaya aku ngesuwi koperasi desa minangka ketua. Kabeh warga ngakoni yen butuh apa-apa luwih-luwih nggon pertanian. Koperasi mesti ana, pancen tujuanku gawe warga sing maune uripe mrihatinake bisa ngrasakake kerta raharja. Narni tak tarik, tak kursusake apa wae ketrampilan sing mengkone migunani kanggo warga. Dheweke ya saguh lan nyatane ya bisa. Cekake warga desaku sumber warih ngakoni yen ideku sing tansah tak tawakake warga lan disengkuyung kabeh dadi. Anane dana ide iki dadi pemecut kanggo ngrengsengake pembangunan dalan-dalan alus, pekarangan resik, kabeh tanduran sing migunani kali lan kalen ora jembek uwuh. Wis to, umpama ana lomba, desaku wani maju. Pak Lurah Harga sing wis kapilih kaping pindho ngendika karo aku ngene. Nak Darman, taun ngarep kuwi tugasku wis purna, Ce. Aku arep mundur. Piye nek sampean tak jagokake ngenteni aku neng Pilkades taun ngarep iki? Wah, punapa saged, Pak? Kula cubluk bab pemerintahan warga dusun. Wangsu lan kublaka. Mengko rak ya tak tuturi, aku ora bakal negakake nganti sampeyan ngerti lan bisa. Nanging ingkang majeng tangga-tangga dusun tentu tiyang-tiyang ingkang sampun pengalaman, Pak. Kuwi ora masalah, Nak Darman. Senajan pinter lan pengalaman, ning nggon kejujuran lan tanggung jawab ra durung padha dingerteni. Mongko sliramu ning kepemudaan nggon memajukan desa lan kesejahteraane warga ra wis padha dirasakake warga. Darman meneng mung mantuk-mantuk. Piye, Nak? Saku ora? Inggih, nderek kersanipun, Pak.
Lah, saiki supaya sliramu kuwi nuduhake yen wis dewasa, mula rabiya. Prawan ngendi sing dadi panujuning atimu? Aku sing bakal ndodhok lawange, nglamarake. Syukur yen sliramu wis duwe pacar. Sampun, Pak. Ning kula dereng matur Bapak Ibu. Sapa bocah kuwi, Nak? Narni, Pak. Ingkang kiprah wonten kegiyataning keterampilan ibu-ibu PKK. Inggih anakipun Mbok Darmo, pembantunipun Ibu. Wah, apik banget kuwi, Nak. Tegese sliramu ora mbedak-bedakake derajate sudra papa. Dasar Narni bocah ayu, kathik trampil, tur wasis samubarang, mbimbing ibu-ibu dadi maju. Sauntara wong loro meneng nuli Pak Lurah dawuh. Becike cekak-ceket wae, Nak. Aku tak wiwit opyak-opyak warga, syukur tangga desa njur ana sing maju njago kanggo sainganmu. Inggih, Pak, sendika dawuh. Sorene Darman matur bapak ibune bab anggone arep ngrabi Narni. Lan anggone didhawuhi Pak Lurah maju Pilkades taun ngarep. Ngendikane bapakne, "Sakarepmu, Dar, waton wis kok pikir tenan, ora getun mengkone. Aku lan ibumu mung tansah mangestoni. Mesti wae yen Narni mung manut, awit kejaba rumangsa keputangan budi sak wong tuane. Uga pangreng kuwi majikane wis kaya anak dhewe. Mula kanthi prasaja Darman lan Narni enggal diresmekake mbangun brayat. Saiki Darman lan Narni saya ngrengseng anggone makarya, ndadekake desane saya maju. Penghijauan lingkungan digalakake. Sasat saben omah akeh pot-pot isi kembang, sayuran utawa wit apotek hidup, jamu-jamu tradisional tinggalane para leluhur. Jipang, terong, pare pating grandul ing anjang-anjang kebone warga. Wis pokoke gawe resep sapa wae sing nyawang. Kampanye Pilkades ya wis rame. Senajan wis dilarang, ya ana jago-jago liya desa sing kanthi ndelik-ndelik ngedum duit. Ning ora kepikiran tumrape Darman. Pokoke kabeh mung pasrah lan nderek kersane Pak Lurah. Tempuking gawe sing maju ana 3, ya kuwi Pak Noto kanthi lambang gambar jagung. Prawata kanthi gambar pohung, dene Darman gambar pari. Nganti sedina dek pilihan kades lagi rampung. Asile swara sing akeh dhewe gambar pari. Kanthi bedaning swara sing banget adoh. Dadi Darman sing mutlak kapilih minangka kades. Kabeh warga bungah lan marem. Sejatine prawata mung minangka pelengkap ben jagone genep 3, ning sejatine atine dhewe pancen milih Darman kanca rakete. Ngrumangsani dipilih warga, Darman mantep-mantep anggone bakal ngayayahi jejibahan, yaiku gawe bagya mulya lan karta raharjaning warga sing dadi tanggung jawabe. Wis 2 taun dadi lurah, wis akeh banget kemajuane. Apa sing dadi usule warga yen becik lan migunani gage dileksanakake. Malah saiki wis bisa gawe langgar lan ndandani kretek cacahe 2.
dalan wis ora ana sing lindhuk lan peteng. Lurung wis ana listrik pating klencar. Warga sing cedhak kalen akeh sing ngingu iwak kanggo ternak. Sasat lemah sak pecak dimanfaatke sing bisa ngetokake asil. Narni eseme tansah wutah. Batine duwe gegayuhan sak gunung sing ngungkuli dhuwuring mendung sing arep dikandhakake bojone yen ana kalodhangan sing becik. Nalika padha jejanggungan sinambi ngeteh sore ing ngarep TV. Narni nyedhaki bojone karo kandha. Kesel, Mas? Yo biasa, Dik. Karang wong nyambut gawe. Wangsu lan Darman nglanyem. Panjenengan ki karo warga dadi unekake pahlawan lho, Mas. Apa meneh lomba desa kaping pindho kok entuk juara terus. Warga padha mbedodok atine, ora leren-leren ngalem panjenengan. Iki amanah kok, Dik. Dadi arep tak tindakake nganti tekan kapan wae. Ning sing dipikir ya ora mung rakyat terus lho, Mas. Eling panjenengan kuwi omah wae durung duwe, isih nderek wong tuwa. Mbok yo musik mumpung ana kesempatan. Kesempatan apa, Dik? Karepmu? Bangun kretek telu kae ra durung rampung to, Mas. Mbok awake dhewe numpang wae gawe-gawe fondasi munggahe tembok omah. Oh, dadi aku kok kon ajar nyelitut, Dik. Wah, ora tekan atiku, Dik Narni. Aku ya duwe kekarepan duwe omah, ning carane ora ngono kuwi. Wong jujur ki mbok aja nemen-nemen, Mas. Deleng kahanan. Panjenengan kuwi saiki kuwasa tur ana kesempatan, ngopo ora digunakake? Oh, dadi cetane Dik Narni iku wis ngajak laku sing cengkah karo tindak sing ora jujur. Wiyah, Mas, wong jujur kuwi malah ajur. Saiki wong nggunakake wewenang kuwi wis dudu wewadi maneh. Jamane iki jaman edan. Wong wis do ninggal kiblat lan paugeran. Tindak bener lan luput wis ora ketara bedane. Wong wis wegah nyemak uripe wong liya. Yen panjenengan mung mluju ngemban amanah, sesuk ya mung konyol. Yen wis ora nyekel panguwasa, mung bakal ngemudriji. Dik, kabeh kuwi kanthi alon-alon keklumpuk mboko sithik kanthi dalan sing bener. Sing dacakake kuwi dudu barange dhewe, ning duweke pemerintah kanggo karaharjaning rakyat. Kleru yen awake dhewe ngenggokake kanggo pribadi. Yen jamane wis edan, apa awake dhewe kudu melu edan? Yen awake dhewe duwe prinsip ora melu ngedan, ateges isih ana sing waras. Pikiran, Dik. Wis sembuh kono, Mas. Jarene aku ki bojo, garwa sigaraning nyawa. Ning aturku ora ana sing jenengan gubris. Aku matur ngene iku mung demi panjenengan besok lho, Mas. Wong bener kuwi saiki diliyer, senajan salah ning kuwasa lan sugih disembah-sembah. Sepisan maneh ya, Dik, jare para sepuh kae, bejo begjane wong lali isih bejo wong sing eling lan waspada. Iki isih puguh dak ugemi. Sinampiran amanah lan jejiban sing gedhe resiko lan konsekuensine ora mung winates ing warga ning ngersane sing kuwasa. Krungu kandhaku kang tansah ngelingake ing marganing bebener.
Narni sing maune mung tumungkul njur ndengengek sedhela kanthi praupan peteng sajak ora keduga nyawang aku. Dheweke tak tanggapi kanthi esem. Karepku supaya ngerti sing tak karepake, aja nganti tumindak nyimpang saka bebener. Bubar iku tanpa kandha apa-apa, Narni njur semparet lunga kanthi polatan besengut. Embuh apa karepe? Batinku mengko rak ya lilih dhewe. Ya wiwit iku Narni ora tau kandha apa-apa maneh. Anggone leladi setya bekti ya ora owah, mung saiki akeh menenge. Nalikane aku bali saka bale desa ngrewangi sing do kerja bakti kanggo mapak dina kamardikan, awakku krasa kesel. Narni tak undang. "Dik, tulung ya pundakku pijetana, rasane kok kemeng, kekeselen ayake." "Kok ora usah ngoyo to, Mas. Wong dawuh wae akeh sing nandangi kok." "Ha iya, ning rasane ya ora kepenak to, Dik. Nek apa-apa mung dawuh." "Diblonyo ngagem lenga gosok ya, Mas." Kandhane Narni kebak rasa asih. "Sakarepmu, Dik. Waton marai-mari. Saiki kene pindah dodo." Tangane Narni kanthi trampil nggosoki dadaku. Dielus-elus kebak pangeman lan gemati. Kedadian dek emben nalika semparet lunga karo mrengut kaya ora ana tilase. Njalari atiku gemes, tak pites irunge, tak nggo dolanan janggute. Narni mung mlengeh, mamerke untune sing miji timun lan dekike pipine. Kandhaku guyon. "Saiki kowe kok anteng to, Dik?" "Njur dawuhi ngopo to, Mas? Wong aturku ya ora ana sing dipenggalihke. Wis pokoke aku mung meneng lan nderek apa kersamu. Aku ora bakal duwe usul apa-apa kok, Mas." "Ya aja ngono, Dik. Saiki kandha mengko tak gatekake." "Tenan iki, Mas?" "Tenan, Dik. Ngene, Mas. Jejer jare aku kuwi sisihane petinggi utawa pimpinan, senajan mung lurah. Ning aku ya duwe hak nyuwun panjenengan." "Apa kuwi, Dik?" "Pengayoman, Mas. Apa sasuwene iki Dik Narni ora dak ayomi?" "Wis, Mas. Ning isih akeh sing durung genep sing kanggo njaga kawibawan mungguing pimpinan." "Ora perlu aku maturake, Mas. Mesti wis pirsa." Bubar ngono, Narni leren oleh mijeti dadaku. Terus ngrungket ngambruk ing dadaku karo nangis mingsek-mingsek. Kasempyok tembung alus manuhara, rasa welasku runtuh. Ngelingi omah-omah meh 3 taun durung pinaringan momongan. Apa pakonku ditindakake kanthi tulusing ati, setya bekti, mongko aku durung nate bisa gawe senenging bojo sing dikarepake Narni. Mula niatku bakal dak gawe seneng sapa maneh sing bakal dak mulyakake kejaba bojo. Pilar kautamanku ambruk merga bojo. Ana perang campuh antarane ubaya lan kamurkan. Program pembangunan sing wis tak rancang mung tinulis ing dluwang tanpa kasunyatan. Rapat ing bali desa mung gumyak ngobrol tembung ngayawara. Wedhus idete sing mestine bergilir gumanti tak sulap pit montor sing saben dina tak tumpaki. Semen jembatan lan watu ratan malih marmer sing bendina tak pidak.
Narni bojoku tansah nyungging esem neng sapa wae sing dipethuki. Tanpa dak nyono ana kabar saka Panduwuran yen bakal ana tim sing mirsa keuangan saben kalurahan. Oh, sanalika sirahku mumet, pikiranku bundhet, nalarku jibeg. Kabeh bakal kawiyak. Kabeh warga dek mbiyen nganggep aku pahlawan ning mengko bakal ngunekake aku bajingan, koruptor lan embuh apa maneh. Aku wis ora bisa mingkuh neng ngendi bakal playuku. Kaya-kaya lawanging Hotel Prodeo wis ngeblak mengo nunggu tekaku. Karipta dening Nini Klenyem. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 11 tanggal 11 Agustus 2019 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.